Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken anggen kita sami ngaos langkung rumiyin, monggo sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Monggo sami maos suratul Fatihah sepisan malih ndongaaken dhateng bapak ibu kita, mbah-mbah kita sak penginggil, guru-guru kita sedaya, para pejuang agami, pejuang negari, utaminipun para muassis lan masyayikh Nahdlatul Ulama. Sedaya kita ndongaaken mugi-mugi tansah dipun ridani Allah taala. Ugi ndongaaken dhateng sederek-sederek ingkang nembe sakit, mugi enggal pinaringan saras. Ingkang sakit manah dipun tambani Allah taala dados manah ingkang sae. Ingkang sami ngadepi masalah, kesulitan, kerepotan, kesusahan, mugi-mugi enggal dipun paringi jalan keluar dening Allah taala. Ingkang sami kebebanan utang, mugi enggal pinaringan lunas. Yang sami yang damel pikantuk rezeki ingkang halal barokah. Yang sami pados ilmu saged nampi ilmu ingkang manfaat barokah fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah.
billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo kita terusaken pengaosan kitab Al-Hikam. Dumugi makalah pinten? Saniki sekawan dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. La tarfa'anna, ojo ngaturno, ojo nglapurno sira. La tarfa'anna, ojo nglapurno sira hajatan ing hajat. Cara Jawane wadul. Ojo nglapurno temen sira hajatan yang hajat ila ghairihi maring liyane Gusti Allah. Aja nglapurno temen ila ghairihi maring liyane Allah hajatan yang hajat. Huwa kang utahi Gusti Allah iku muridha kang nekaken hajat alaika ing atase sira. Sing dimaksud nekakno niku cara Jawane merundulno. Ujug-ujug brundul buta. Ngono kuwi sapa sing merundulne buta kuwi? Upama kowe buta obat mergo lara, lah sing munculne lara ki sapa? Nah, ngono maksude niku. Lah nek sing munculna lara ki Gusti Allah, kok terus kowe lapurmu ning dokter ngono ya ora iso ngatasi. Fakaifa alasane kuwi. Fakaifa mongko hale kaya apa yarfa'u bisa ngilangaken sapa ghairuhu liyane Allah sesuatu yang selain Allah itu bagaimana mampu menghilangkan maing barang kana kang ana sapa Allah huwa ya Allah dewi lahu maring ma iku wadi'an wis nyeleh. Kalau sesuatu itu diletakkan oleh Allah, siapa yang bisa mengangkat? Enek sifat atos dideleh ning watu, sapa iso ngilangi atose watu? Enek sifat legi dideleh ning gula, sapa iso ngilangi legine gula? Enek sifat butuh fakir dideleh ning menungsa, sapa sing iso ngilangi sifat fakir? Antumul fuqara wallahul ghaniyul hamid. Gak iso, sing iso mek Gusti Allah tak. Mongkel-mongkel kaya ula tapak angin, pecitata kaya manuk apa? Manuk sikatan. Wong aku dhewe ra tau roh. Paling roh ya manuk putut, manuk puter, manuk sikatan iki piye ra roh. Manuk platuk malah tau roh. Pecitata kaya orong-orong golek rong. Nek ora oleh apa enggak ora oleh. Tapi ora usah lapo-lapo lek wis wayahe dadi apa enggak. Dadi kuwi sing ngatur kabeh Gusti Allah. Dadi upama kowe perlu lapor ngono. Kuwi aja lapor ning menungso, ning lapura ning Gusti Allah. Percuma
lapor ning kiai ya, nggih sing sabar mawon, malah ya ngono tok. Terus pundi kiai bojo kula niku katut tiyang wedal, lan bojomu lanang kok. Nek kepengin gak katut wong wedok ya bojomu aja lanang. Ya ta. Ngono wis ora usah dibicara. Tiyang terus pundi kurang napa? Kurang akeh kok, kurang napa. Kula niku pun ngalah, pun ngeten kok panggah. Bojo kula panggah mboten nrimane mawon. Wong pancen bojomu kok. Kira-kira bojone dudu awakmu ya menawa gak ngono. Nek kowe lapor wong itu wis kowe dilokne. Laporane Gusti Allah. Mergo sing ngetokne judhu iki Gusti Allah. La yastami usnani wala yaftariqani illa biqada'in wa qadar. Tidak bisa seseorang itu bertemu atau berpisah kecuali karena sudah ditentukan oleh qada' qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Dan sing nulis kono sing busek ya kono. Lamhullahu mayasa wa yuthbit. Allah iki netepake apa sing dikersakne lan mbusek apa sing dikersakne. Masya Firaun iki bajingan. Gusti Allah ngersakne Firaun dadi raja apa enggak dadi raja. Nggih. Masya Nabi Musa iki ora usah lapo-lapo. Nabi Musa iki lak nyabrang, ngono ta. Jadi Nabi Musa iki lak ora ngeremno Firaun gak ta. Nyabrang dhewe. Nah, Firaun nututi ya kedelep dhewe, ngono ta. Ora usah repot, wong gitu aja kok repot. Iku dienggo contoh. Lek kowe mlayu muni Gusti Allah, wong liya nututi ra iso. Tapi lek kowe mlayu sik ning kiwa tengen menungso, gampang dilacak. Man utawi wong layas tati kang ora kuwasa sapa man. Ora kuwasa anyar fa'a ingin to ngilangaken sapa man hajatan ing hajat an nafsihi saking awake man. Kalau dia sendiri tidak mampu menghilangkan hajat itu, fakaifa mongko iku kaya apa yastati kuwasa sapa man an yakuna ingin to ana sapa man lahamane hajat an gori saking liyane maniku rofian bisa ngilangaken. Kalau dia sendiri melepaskan hajat dari dirinya tidak mampu, bagaimana bisa melepas orang lain? Ndek dhewe sik dibondo ra iso obah kok arep nguculi bandane wong liya. Nggih mboten saged. Ngoten. Kabeh menungso kuwi kegubel terikat oleh qada qadarnya Allah. Nah, kalau ada orang kemelinti pengen ngerucat takdir Gusti Allah sangka wong liya. Ora iso. Wong kowe bodho kok minterno, gak iso. Mulane wong mulang iki jane ora minterno murite. Wong mulang ya nekakno ngelmu sing dinduweni, sing dititipno pangeran, perkara kok muridé pinter gak pinter urusane pangeran. Jane ngono. Umumnya su ketir-ketir perkara anake ujian lah. Ujian itu ya lakone wong sekolah. Ya bene kaya wong bar mangan. Terus lakone wong bar mangan kebelet ngising ini bene. Rasa didongane muga-muga ngisinge lancar, ora usah wis. Nek pancen wetenge sehat ya ngisinge lancar, nek ora sehat ya angel ngono tok ta. Lah anakmu pancen sekolah ora sehat njaluk lulus ya. Sing kula gak setuju ora kok perkara bocah ujian, ora perkara bocah sekolah. Lek melenceng niate niku sing kudu dijaga. Kowe iki sekolah golek ilmu apa golek ijazah niku kudu ditakoki sing tegas. Nek butuhmu golek ijazah ora usah sekolah. Ngono. Nganggur ketekur melu paket kejar paket kuwi wis tanda tangane lah ijazah bar. Ora lulus ora usah sedih ujian neh ngono. Oh ya disediakne lembaga nggih ujian meneh. Umpane kok kaya kebelet ngising ora iso ngising golek WC meneh.
Lah panggit kowe anakmu lulus terus ambekane dadi lega lancar ngono. Wong pirang-pirang wong lulus sing jeleput ya pirang-pirang. Sing ora lulus leha-leha ya pirang-pirang kok. Mbok matane iki dilekno. Didelok kahanane. Aja anak ora lulus lah sedih. Wedhus ora tau ujian wedhus ya lulus dadi wedhus. Ndah. Iya ora usah tuku kol yang bendina diangkuti kol ngalor ngidul. Ora usah tuku omah gekno omah karo sing duwe wedhus. Lah kowe mbek wedhus bedane apa? Padha menu padha makhluke. Ora diramut Gusti Allah. Umpane kok malah kuwabeh karo ijazahi saja eleh. Ijazah malah dadi Gusti Allah. Lah kuwi ora tau otong-otong ijazah kaya lemu. Ya. Nah, itu ijazah kula ical. Mandi dawuh guru kula biyen wis. Kuliah terus. Tapi kalau baru wisuda ijazahnya diobong. Urung sampai tabong wis ilang. Nyatane ya diceluk Pak Impron ya lemu. Mangan ya enak, ngombe ya seger. Dan dipekne ngoten mawon ben ora dadi pangeran ngoten lho. Ora kok berarti aku ya anti pendidikan enggak wong nyatane aku ya duwe sekolahan ya buka sekolahan. Tapi ngoten niku aja dienggo patokan penak ana ora penake urip. Ujian iki lakone wong sekolah wis ngene lho, wis ora usah angel-angel. Lakone wong nandur ya sok ama sok panen. Lakone wong dagang ya sok bati sok rugi. Lakone wong adang ya sok mateng sok ora kok. Ya sangger diubur ape sak cukupe, ya sinau sak isone. Dan kaya wong adang iki geni sak cukupe, banyu sak cukupe apa terus didungani, ya Allah sampeyan damel sing mateng, ya Allah damel sing mateng. Lah apa ngono kuwi nggupu iki karepe dhewe. Wis digosah ben do lancar lha. Gegeden alat kecilien karep. Lah ngisi gosah ki asmane Gusti Allah sing maha agung kok trimo dienggo nuruti karepe bocah ben lulus lha. Iki padha karo ndungani liwet ya Allah mugi-mugi mateng, mugi-mugi mateng. Ya ora elek kuwi ora elek, tapi nek niate kleru dadi eman-eman. Wong arep istighosah ketane arep ujian, dingenane dolah apa? Kan? Ngono. Tanduran lahir ya tukule lahir, tanduran batin tukule batin. Kepengin pinter ya golek kepinteran. Lek kepengin diwelasi Allah ya nyedhek ning pangeran. Ngono ta? Lek pengen duwe bojo ya golek lamaran, ngono ta? Wis gathuke ngono kuwi Gusti Allah ndeleh apa-apa sing nek nggone dhewe-dhewe. Banyu mlebune ning cangkem jenenge ngombe. Banyu lek disiram nawak jenenge adus. Penting kon dhewe-dhewe ta? Ngono. Itu ora usah terlalu do gupo. Ngono. Niki arang-arang lho kiai ngelingno ngene iki. Nah, soalnya nun sewu daripada kowe oleh ijazah kelangan tauhid ngoten lho. Maksud kula ngoten. Niki terus enek sing usul lah. Carane pripun? Niki pun kula kandhakno bolak-balik sakjane lek sampean gak waleh tak omongne. Waleh ora kira-kira? Zaman siji enek satu prinsip sing sampean kudu paham. Bocah kuwi jane lulus gak luluse ora mergo ujian. Lulus gak lulus iki lek wis madhep ning masyarakat tenan. Lah ngawaya otong-otong ijazah lulus. Ora payu ya nggih apa? Siji kuwi nomor loro. Lulus lan gak lulus iku ora perkara pinter utawa gak pinter. Ning perkara uripe manfaat apa ora. Cara Jawane anakmu dadi wong beneh apa ora. Lah masya ijazah numpuk muni lulus kabeh. Nyatane mbek wong tua ngantemi. Jaluk duit ra kei ngamuk. Jaluk sangu ora dikai njotos. Mbok njotos wonge mbok njotos lawang. Karo plesah plecu.
tambah dhuwur pendidikane, tambah ngriwuki wong tuane. Ngoten niku lak perlu dipikir bareng-bareng. Niki pumpung menawa ya akeh sing ngadepi soal pendidikan, monggo dipikir bareng-bareng ya kiai, ya masyarakat, ya tokoh-tokoh pendidikan, ya wong tua, ya pemerintah, monggo dipikir bareng. Enek apa gejala walik grembyang kok muncul di tengah kita? Apa sing tak maksud walik grembyang? Bocah ki semakin dhuwur sekolahe kok semakin angel ditata. Mupakat ora? Berarti ora pendapatku dhewe lho ya. Engko diarani aku nuduh, ora nuduh. Iki soalnya aku yo duwe anak yo ngono lho. Duwe ponakan yo ngono, duwe tangga yo ngono lho, kok meh kabeh. Bocah iki lek isih TPQ ngono masalah lah tertib arep mangan ndonga. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. TPQ. Engko MI ki wis ora ndonga wis. Nek cek gelem salaman nek arep budal sekolah. Golek sanawiyah apa SMP lah wis. Ora patek pamit, pamite pendak ngatong njaluk sangu tok. Dikongkon mulai serada angel. Lah SD kon ngewangi nyapu, ngewangi kora-kora sik gelem. Engko wis mulai SMP atau sanawiyah golek mulai kemenyek. Klondok piringe disae, "Mak, lho ngono iki." Metu ngono ne. Rasa-rasa, "Mak." Ya nyapu ora tahu. Iki ta, dikongkon mulai angel. Iku lho, ibumu susulen ning pasar. Aja aku ta lho ngono kuwi. Umpane kaya kudu mendeli ngono lek dikongkon niku. Umpane ndang ngepasi PS-an. Ngepasi dolanan PS mbok kongkon lah kaya ngerokak gunung. Niku age sanawiyah SMP. Engko SMA mulai pacaran abot pacare timbang mboke. Ya ora yu. Lho nggih kandhani kok. Engko lek wis kuliah tambah nemen. Mboke dianggap desa, bapake dianggap desa. Pikirane mbok iki kolot, pikirane bapake kuno. Mulai ngono ta? Tapi lek ngatong duit ora isin. Mulai kuliah ora oleh penggawean, sepatune melitit, celonoan melitit. Tapi rokok mak. Ora isin, tapi lek ngelokne jare make kolot, bapake kolot lho kok ora isin ngelokne ngono. Niki ora usah sing ado-ado, ya sing umum ki wetengene lak ngoten ta. Ki wetengene awak dhewe. Dene nek sing sukses iku ya mbuh pirang persen ngono ta. Nggih. Lah niku monggo to dipikir bareng-bareng. Ya kiyaine, ya masyarakate, ya dinas pendidikane, ya pemerintahane. Ayo piye ben gak ngono. Lha kudune tambah dhuwur pendidikane kuwi semakin tata lakune. Mestine salat ki ora usah obrak-obrak. Mestine berbakti ning menungso ki ora usah dikandhani. Kudune ngono. Enek rereget ning ratan diresiki. Enek kotoran ning masjid dipel diresiki. Jare saiki enek remaja masjid ngene jeding masjid pesinge ra umum. Malah jedinge pom sing resik. Jeding masjid ora enek sing ngramut. Masjid sampean resik ora? Resik mergo ora enek sing saba. Jadi enek jeding masjid ora pesing malah nguwatiri iki ora tau diparani wong. Tenan gak lidok keran dibuka ra metu banyune lah. Ketok resik, kerame ki anyar. Tapi nun sewu niki ora kok undat-undat nih ora. Kula kok ngelek-ngelek niku mesti dimaksud niku wong yo nyatane wis iso mbangun masjid. Nyapa karek ngramut ora iso. Lha ngoten lho. Nyatane ya wis do sekolah, ngoten. Nyapa kok ora iso ngrubah tingkah. Sing kula maksud teng riku niku ne, ora kok perkara sekolahan ki elek ora. Iki pikiran bareng-bareng. Mestine iki lek wong kuwi mangan kudune wareg. Lha iki nek wong mangan kok gak wareg iki perkara apa? Lho. Iki enek wong mangan ngelmu wong sekolah. Lah kok ora iso wareg akale.
Kok ora iso tumbuh akhlakul karimahe. Iku perkara apa? Terus akhirnya kula sing takok genten aku diboncong nih. Lek menurut Kiai bagaimana? Lah wong aku dhewe iki arep ngajak mikir malah mbok takoki. Iya to iki. Dangke jenengan mikire tok kono. Lah aku nyawang ki wetenge wong resah. Wong bolak-balik nun jauh. Tamu kula nggih kula titeni tamu ki anggere mulai isuk jam 6 kok wis sambat perkara anak nakal. Biasane sampai sore ke tamune ngono terus. Ya kok iso kaya dijadwal ngono. Golek wis ngurusi perkara bojo nakal, bojo selingkuh, mbok sing lanang, mbok sing wedok, pokoke bab rumah tangga isuk wis sambat perkara rumah tangga sampai sore ngono terus. Nek ngundang ngaji ya ngono. Isuk mulai enek mengundang ngaji sampai sore tamu ndelalah wis urusan ngundang ngaji terus ndelalah ya ora iso kabeh. Lah wis padet. Terus dikira dingel-ngel, pitakone niki enek sing lucu. Niku bisane saged ngundang jenengan ngoten pripun lho pripun pokoke aku longgar ya budal aku ngono. Nek gelem saiki ayo ngaji, gelem aku longgar ngono. Dikira iki kudu ngene. Lah kok perkara kudu iki mayar banget. Mergo wis kadung nyanggemi penjadwalan ngaji ning wong, upama iku dibusek diganti wong liya lah ya ora adil ngono. Ngono tok jane persoalan. Pokoke nganggur kowe gelem ayo ngaji. Ora kok perkara tinggal-tinggal. Kemarin kowe dhewe wis metenteng anu ya mun kadung semayan kalih besan. Ya kuwi ya manut besanmu ora sama manut aku. Jadi krana kula ni sering krungu sambat modelan kula nggih ngalami ngoten lho. Ngalami. Wong anak kula dhewe nggih ngoten. Dhisik rada cilik biyene lah tertib lan donga. Bisa saiki celam-celim blus ngono lek ditepuk. Ning dile anu bah teng mriki anu agek gubuh kabeh. Kok iso ngono ya ora. Kula pikir apa bapake sing goblok ra iso ndidik anak. Apa tah anake sing panjen angel ditata. Lho nggih. Kula ngan urung ketemu ya menawa ya serada anu paling. Ya bahasane wong Jawa kualat. Mari awak dhewe biyen ditata bapak ya angel. Dadi saiki ditata anak ya angel. Kira-kira ngono kira-kira. Lah nggih ngoten. Saman eling-eling jajal. Zaman biyen ditata lak ya angel ta. Lah ya wis ngono lek ngono wis ayo maca istighfar sing akeh ngono. Niku insyaallah ngoten insyaallah. Anak niki pancen perlu didongane. Lah niki bab kedua. Sing nekane masalah ngono iku ya pangeran. Ayo nyuwun pangeran. Nabi Ibrahim tibake ngoten. Nabi Ibrahim tibake ngoten carane nata anak niku. Nabi Ibrahim lek duwe garwa kalih. Siti Sarah kalih Siti Hajar. Karena lek dikumpulne men kudu tukaran ae. Pancen diwayo. Terus kare Gusti Allah bojomu sing anyar deleh ning Mekah kono. Ngono deleh ning Mekah. Ning wetengene Ka'bah kono. Lah, nggone kuwi ora subur belas. Lah nek sing teng Syam negara apa daleme Nabi Ibrahim sing Syam niku subur. Wong Syam niku kados Indonesia kan. Tegese kathah kali lek sing teng pundi Mekah niku wadin wiri disare. Ning Mbah Nabi Ibrahim tetep nyuwun solusine teng pangeran. Rabbana Rabbi inni askantu wadin wiri disar inda baitikal muharram. Gusti anak putu kula keturunan dzurriyyah kula niki kula deleh teng lembah yang tidak bertanaman. Maknane ra nek tukulan. Tapi indah baitikal muharram caket kalih masjid panjenengan. Ngene ku Masjidil Haram. Liyuqimus shalah. Mbok nggih anak putu kula niku jenengan dadosaken anak putu sing padha nglakoni salat. Saiki tak takoki sing jujur kowe. Anakmu salat
tertib karo anakmu nyambut gawe sregep ngono marem-mareman marem sing ndi? Halah jare sapa? Ora. Awakmu ki lek anakmu iso nyambut gawe ning ndi lek umuk kandha liya. Tapi lek perkara iso salat ora patek mbok umukne. Anakmu ngilangno sepeda motor karo ngilangno salat subuh sing mbok seneni sing ndi? Ngono. Moko regane salat subuh mbek regane sepeda motor larang ndi? Lah iya ngono kok jare bangga lek ngono ya ora. Liyuqimus shalah. Ora sekedar liyusallu lho ya. Yuqimus shalah, ngenggoni salat. Wa'mur ahlaka bis shalah. Tugasmu kuwi. Tapi selama iki jujur-jujuran awakmu memperlakukan anak iku lak kaya kowe nglakone wedhus kuwi ta. Tegese lek kentekan pangan mbok golekno pangan. Ora duwe kandang mbok gaweno kandang ngono ta. Dadi anakmu wis kaya wedhus ngono kuwi. Wong ulama-ulama sing sukses iku malah mergo dibuak karo bapake. Nabi Musa dibuak karo mboke, Sunan Giri dibuak mboke. Malah ora dikoyokno wedhus. Kowe lak ora, anak mbok koyokno wedhus, koyok pitik, kena kandang, ilang sithik digoleki. Nek wong anakmu dudu wedhus, dudu pitik mbok anggap kaya wedhus, kaya pitik, ya akhire lakone kaya pitik ngono kuwi. Kudu mbok jaga terus, kudu mbok ngon terus. Sampeyan ngeten ta? Delok anake lak kaya ngono kuwi ta. Jane ora perlu. Nek nulodo nabi-nabi gak perlu. Nabi Yusuf diuncalane sumur. Nabi Ibrahim ing Babylon diobong karo Raja Namrud ngwalih ning Syam. Nabi Musa dikinterno kali temu Raja Firaun, minggat teko Mesir oleh mantu, oleh maratuwa, oleh bojo gitu. Sama nek duwe anak buak ning pondok. Udah diomongi kok. Buak ning pondok. Insyaallah mengke temata. Sing nata Gusti Allah ora kok kiyaine iki ora. Kadang-kadang kiyaine ya lali umuk bisa. Kulo serada niteni, kiai lek serada umuk, pewinter kampanye, pokoknya pondok ngriki ngeten nun sewu. Biasane anggar bar umuk ngono malah santrine nang nakal-nakal. Terus Gusti Allah mundur kok. Ya ngono urusana, kowe rumangsa iso ngilangi bodhone santrimu. Ngono. Nggih. Niki kanggo ngene. Kowe lak duwe hajat ngilangi kebodohane santrimu. Nggih. Lah sing iso ngilangi kebodohan iki sapa? Lah yo wis ta. Kowe iki sak sekedar nyampekne ngelmu. Lah ngelmu iki iso teko apa ora dudu urusanmu. Wis pokoke muni ngene iki sepekere muni ya wis perkara sing dijek ning ngantuk melek urusane sing kono. Allah engko sing nata. Biasane ngono biasane. Wong tua ya ngono, wong tua lek rumangsa kudu nata anak ditata ben ngene lah. Malah mongkel-mongkel anake. Wong anak iki dudu awakmu. Ngen? Dawung kowe iki ngempet awakmu dhewe ra kuat. Dijal. Kowe lek pas ngantuk isu arep subuh ngantuk. Krungu adzan cekekal apa molek dhisik? Cekekal mergo belet nguyuh. Pas krungu adzan pas kebelet nguyuh. Wah, beneran iki kan terus. Ana sing cekekal mergo wis nata klapa sak rengkek. Lho, wis subuh ngono. Padahal wayahe dasar klapa iki saurunge subuh. Ora kok ngurusi salat. Nih Kanjeng Nabi Ibrahim liyuqimus shalah. Mergo walak liyuqimus shalah ki tanha anil fahsya wal munkar. Kula lesok do sambat ya napa iki anak kula terpengaruh kok nyalahno terpengaruh. Dan ora mara ning pengaruhe kalau ya ora terpengaruh. Wong wis ora lek kuwi blumbang kok diparani, mesti teles. Mulane ya buak ning pondok pasrahna Gusti Allah. Titipno kiai, ngono. Tapi pasrahno Gusti Allah. Kudu kiai ini bergenten pasrah. Enak lek ngoten mengke.
Nah, ngono dijak mikir ngono saiki wong modern domoh. Hidup itu harus dirancang, masa depan anak itu harus diperhitungkan. Dewang kowe ora arep menangi anakmu kok ngitung uripe anakmu lho bodoh men kowe. Ya ta, engko sedeng anakmu dewasa kowe lak wis tuwek ta. Dene wis tuwek ngomong wis gruyuk-gruyuk ngomongi canem dibantai tok kowe. Ngoten lho sakjane niku. Liyuqimus shalah kuncine. Anak kon salat. Ngene. Anak kon salat. Wis to, programmu roban aja kok. Anak kok nyambut gawe, anak dipangani. Anakmu masih ora mbok tunggoni mangan. Gak ngandel praktekno. Anakmu kok ning pasar kono, ora usah mbok pakani sedina. Engko lak mesine wong ngekeki mangan. Lah wong kowe iki ora ditunggoni bapakmu, bapakmu ning kuburan malah kowe iso makani keluargamu kok. Iku lak bukti to sakjane. Lek wis liyuqimus shalah kuwi enek teruse penyuwunan waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Gusti jenengan dadosaken masyarakat tiyang kathah atine niku sami condong demen teng anak putu kula. Ya. Seneng ndi duwe anak lulus saya digedhingi wong akeh. Karo ora lulus tapi kabeh do welas. Nah, kowe kok gak sekolah le, mboten lulus ya, Pak. Lah kowe iso apa jare? Walah napa-napa saged kula niku nglabur nggih saged, nyapu saged, isa-isa saged. Lah pundi? Jedinge-jenengan sing kotor pundi kula resikane. Lah, manfaat ta? Nek sesuk lak welas wong-wong. Mergo manfaat. Mulane khairun nas lulusuhum gak enek. Khairun nasi lulusuhum ora enek. Api-api menungso iku sing lulus ora enek. Api-api menungso iku sing manfaat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Wis aja kuwatir. Lek perlu wayah ujian kon metu. Nggih mbuktekne maksudku. Ngono. Lek wani lho ya. Gak wani kowe. Wong aku ya ora wani. Akeh ra wani. Bangsa wis kepepet akeh wani. Nggih sithik akeh jenenge wong tua ya mikir jaman saiki ngene. Bangsa wis mau mepet anake mongkel-mongkel sekolah, ya budal sekolah ning ora tau nulis, ora tau maca. Turu. Ning sekolah lho, anak kula niku ngoten niku. Ora tau nulis, ora tau maca, turu. Kula terus kelingan konsep niki. Wis rada gede yo SMI kelas 4 tak. Lo lungguhne. Lo kandhani le. Abahe jane ora kepengin kowe sekolah dhuwur barang ngono iki jane ora tak penting. Sing penting kowe dadi bocah apik. Lah kowe dadi cah apik wis ora carane le. Meneng mawon. Bocah kok ngono bingung bocah kelas 4 TMI ya bingung. Kowe pengen ro carane ora le? Nggih, Bah. Wong apik bocah apik iki pokoke manut abahe. Kowe manut karepmu ta manut abahe? Lha nek manut karepmu tak sangoni minggat to. Turutono karepmu ning aja mulai aku. Wong nurut karepmu. Tapi lek nurut abahe nurut abahe. Sesune dangu terus misek-misek. Nah, pripun to Bah ngono. Iki takok ngono. Ya wis, ngene wis, latihan, saiki latihan, ora usah tenanan. Latihan pokoke Abah teko pengajian jam piroe kowe kudu wis ning omah. Aja sampai aku goleki. Wis kuwi rumuse. Subuh engko tak gugah jamaahe aja bareng Kang Santri, bareng abahe. Niki nun saya tak critakno prosese. Bocah wis oleh 40 dina mergo jareke ning kitab ngono lho wis. Bocah kok wis gelem melok salat 40 dina. Iku biasane wis mulai ana tanhanil fahsya wal munkar niku wis mulai muncul. Bocah 40 dina ibune sing kula gethik dhisik mergo biyen sing meksa kon sekolah niku ibune. Kon meksa kon sekolah. Piye Bu? Ngene Bu. Karuan ya anak kuwi dhewe-dhewe lek sing barep ana nomor 2 sing dadi masalah nomor 4 niki. Saiki ngene lho, iki sakjane lek tak pikir-pikir iki nantang awakmu lho. Lah kok aku
Lah kowe sing metenteng pokoke anakku kudu oleh ijazah kabeh ngono. Dongamu ngono to. Lah aku ora, muga-muga anakku dadi cah saleh aku ngono. Lah saiki ayo manut dongamu apa manut dongaku. Nek dadi cah saleh buak ning pondok. Lha ujuk ngono ngelak ngono neh. Kok aja dadi Gusti Allah cilik ta. Pingan kan sesuk tega. Saya bojane ku manut cak niki. Manut abah apa isih duwe karepe dhewe? Manut abah mawon. Mondok ya. Wis to, ora usah sekolah le. Tenan kuwi. Sekolah kira penting aku. Sing penting pinter manut. Ngene ora kok berarti sekolah elek ora ngono lho. Sing penting pinter manut lah. Saiki abah duwe program kira-kira kowe iso ngayahi apa ora? Pripun, Bah? Pokoke kowe ning pondok, manut kiai ning pondok kono. Gak usah sekolah gak apa-apa, sing penting iso salat, roh najis suci, roh wudu, iso maca Quran wis kowe le. Soale rada gedhe kowe wis wayahe iso ngapalne ora apa-apa. Sing penting saiki kuwi sik. Ngoten nggih, Bah. Ya wis. Sangoni lho ya mesti to le mondok ora disangoni aku. Upama ora disangono ora usah kuwatir, kok tak pasarana kiai. Kiai niki sugih. Montore Fortuner le kiyaine karo abah sik sugih kiyaine kono tak kono jenenge bocah cilik kok. Kula ojak teng pondoke ngriko. Kula pasarane kiai. Pun nggih. Niki nek teng mriki anak jenengan, nek teng omah anak kula. Nek kok kiyaine dhewe sampeyan kok anak kula dhewe iki ngoten lho. Wah, alat tipe padha ae aku. Kira-kira kiai ora dicoba anake ngono ora mikir ngoten lho. Ben ngerti lek sing kuwasa ki Allah, dudu kiai ngoten lho. Sing minterno santri ki ya Gusti Allah dudu. Jane ben ndang ngono karepe Gusti Allah. Lah tapi kiai kadung umuk ya dene ya. Mun tak pondoke ngriki mawon mengki kula ngeten ya. Mumet genten kiai ini. Jadi nggih ngoten niku. Tibake kabeh niki kon belajar ndelok kahanan. Nek carane Nabi Ibrahim ngene kuwi, bocah kongkon salat. Lek wis salat akhlake apik, lek akhlake apik akeh wong seneng. Lah nek wis disenengi wong iki lho, enak to disenengi wong. Ngono tapi kita tetep nyuwun Mbah Nabi Ibrahim, warzuqhum minas samarat. Jenengan paringi rezeki saking buah-buahan. Padahal Mekah kira enek wit. Ning Mbah Nabi Ibrahim wong cerdas, dadi sing dijaluk ora wit, njaluk wah. Lah jenengan dungane ora ya Allah, mugi-mugi saged panen malah ribet mepe gabah kowe. Nabi Ibrahim ora njaluk wong wadin ghairi dizar'in, lembah yang tidak bertanaman. Lek cara sampean sing donga mesti njaluk supaya dikai tanaman ngoten lho. Mbah Nabi Ibrahim gak njaluk rezeki rupa buah-buahan. Dadi lek wis buah-buahan karek mangan. Niku nggih. Jadi niki sing kula aturke prinsip-prinsip keng Al-Qur'an lho nggih, keng Al-Qur'an. Jadi tetep kedah enten. Nuwun sewu niki saran ide ora kudu mbok turuti. Nek cara ide kula sementara niki di sekolahan-sekolahan itu kebanyakan ada kemelencengan hubungan emosional. Napa? Wong banggakno alma mater. Iki nun sewu sekolahan A, sekolahan B apik. Apik ku lak mergo sing mimpin apik. Lah mongko sing mimpin iki sok geser dipimpin wong liya kan ya berubah neh. Ngoten ta? Lah mongko sing jenenge lembaga kuwi dudu wong. Mulane lek pendidikan sing asli biyen cara kuno-kuno biyen ya pendekar, peguruan iku ya sing disebut gurune. Lha ngoten ta nggih? Kiai ageng sapa ngono ta? Ora kok terus lembaga apa ngoten ta? Lah niku sing kudu soalé pancen imam kuwi wong. Aja lembaga imamah. Lha nek ngono carane ku pengimaman cukup setel notif ngono ae wonge makmum terus setel TV gak dadi kudu wong. Kudu wong. Nah, dene enek organisasi macam-macam itu dienggo nata.
Dienggo nata ora dienggo panutan. Dienggo nata dienggo mageri, diatur, dibarisna iku dienggo nata. Ning panutane tetep kiyaine iki. Sakjane kuwi lha mbuh piye leh mau ngatur ayo bareng-bareng dipikir. Amriye setiap lembaga iku enek sing dinut, enek sing dadi imam. Imam ora mung sekedar tukang meksa ben manut gak, imam iku sing ditiru. Senajan ora usah ngandani. Iku jenenge imam. Nggih beda lek umara tukang merintah. Amir tukang merintah. Nggih ta? Tapi lek imam kuwi dinut senajan gak merintah. Imame ruko, makmume ruko, imame sujud, makmum apa perlu? Imam melengak, aku arep sujud lho do manut kabeh lho, ora usah. Lah itu maksud kula teng mriku. Piye supaya pendidikan itu bisa seperti itu? Bahasane wong kuno Jawa digugu ditiru. Digugu mergo wis qomat, kabeh do siap nglumpuk, ditiru mergo wis takbir. Lah kowe iki dadi guru wis iso takbir apa durung? Dadi guru wis iso qomat apa durung? Lah niku sing butuh kaderisasi guru sing ngono kuwi. Nang gurune ae kemalan donya. Alah sing penting mlebu, mbuh mulang mbuh ora pokok mlebu. Ora tau enek emosional atine guru ning murid. Nah niki khusus kanca-kanca guru tak kei saran. Niki saran. Nek sampean dadi guru, cobalah sayangi muridmu dengan rohanimu, jangan dengan otakmu. Lah utek ngono diwakili gampang. Muridmu mbok uncali buku iki sinau. Sorene tak takoki ngene wis do pinter-pinter kok. Wong cah sakniki niku ora sambok tuki nganu tuku HP anyar maca carane nganggo ngene wis do iso cah saiki. Lah kok perkara mengenal alam nganggo buku kedisian muridmu. Muridmu iso buka internet. Kayak kowe nutul komputer eleh. Jadi guyu karo muridmu saiki. Tapi lek soal kasih sayang kan beda. Kalau soal buku kowe saiki kalah mbek anakmu, ya ora? Iya. Mulane terus akhirnya anakmu kemeluwin apa, Mak, nyekel HP ora iso. Ngono to anakmu? Tapi soal kasih sayang kan nggak bisa diganti dengan HP. Tapi ya kasih sayang itu gudangnya ning Gusti Allah. Ndonga sayang ana. Guru yang ngono. Nabi Ibrahim yang ngono kok. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati lho. Ndongano anake nek. Ana Rabbi napa wajrubni wa bani anak budal asnam. Gusti, kula sak anak putu kula mesti ngono Nabi Ibrahim ndonga niku. Jenengan tebahaken saking nyembah brahala. Nah guru lek ngadepi murid ya ngono, murid iki dipandeng sret karo muni Allah. Ya Allah niki sampean sayangi. Murid kula niki sampean jaga Gusti. 3 detik cukup kok kuwi. Niki murid-murid niki jenengan sayangi Gusti wong. Kula mboten nunggoni ben dinten. Jenengan jaga akhlake. Golek sampean iso nedas tenan ning rasamu. Ora usah diukur muridé, rasamu dhewe ukuran. Lek kowe iki sayang tenan karo muridmu mesti ternyu. Delok murid lho ternyu. Ya iki sing arep nerusne bangsa. Soale aku wis tuwek sing arep mulang ya bocah-bocah iki. Enggak sama nak ternyu. Lek wis ternyu nyantol. Lek iku jenenge wa yuzakkihim wa yu'alaihimul hikmata. Sakjane sederhana mawon. Piye bisane guru mlebu kelas kuwi enjoy, atine ikhlas mergo dadi wakile Allah. Piye bisane murid iki mlebu kelas ya ngrasa enjoy mergo disayang gurune. Coba. Iki dadi PR wong akeh ora PR ku tok. Ya PR murid, ya PR guru, PR wong tua. Lah wong kowe iki ambek guru ya kemeluwinti. Wis dibayar ora gelem mulang lho ngono. Wali murid bare ya kemelinti lho. Rumangsane ngelmu itu kok duwite dheke kuwi. Gak ngono. Bareng-bareng. Wong sing kewajiban didik iki kowe kok. Sing wajibna Gusti Allah. Jadi bareng-bareng. Guru dihormati. Murid ngormati gurune, wali murid ya nyontoni ngormati gurune. Niki gampang-gampang angel.
Anakku kok lah. Lah tapi kan dadi murid kono. Kowe kan ngeloloh panganane, tapi sing ngeloloh pengertiane kan ya gurune mangan. Itu lho sakjane niku. Ini ki garapan bareng-bareng. Terserah arep mbok seminarne ya kono, seminar-seminar entek-entek dana ra dilakoni ya pek-pok ae. Ayo gerakan menyebar kasih sayang. Secara agama juga memang dianjurkan, secara akhlak budaya juga itu dibutuhkan, secara konstitusional negara itu juga sudah dirumuskan atas berkat rahmat Allah. Wis ana berkate, wis ana rahmate, ayo dirasakno. Wong karek ngrasakne kok dumoh. Gitu. Niku mbuh piye engko oleh arep gawe rumusan terserah, sing penting ayo dirasakno lah. Urip ning Indonesia ki enak. Dadi guru ku enak, dadi murid enak. Dadi wong tani ya enak lho, atas berkat rahmat Allah yo ngono aja kok kurang kabeh ya, ngono ben cukup piye. Lah wis ora enak lek wis ngono kuwi. Nek wis ora enak. Tapi lek iki enek wong do gelem ngaji. Kena dienggo tataane ngamal saleh, tak ulange. Enak ta? Aja kok malah lah diparani ado-ado do ngantuk ae lho. Kok malah gak enak terusan. Ya ngantuk kan ya nikmat. Wong tekaning ilmu kadang-kadang nek sing liwat ngantuk ngono kuwi. Layak layu pengaluyup piye. Pas tengah ngantuk malah paham. Malah menawa pas melek gemereneng. Timbang melek gemereneng ya ben ngantuk ae nyatane nekani pengajian ngono penak to sakjane. Lah iya. Enjoy ngono lho maksud kula, aja kuwatir tok urip kok kuwatir terus kok dadi cupet to urip iki. Balik teng dawuhe niku wau. Enten sing dawuhaken ngeten. Man ya'tamada ala ghairillah fa huwa fi ghururin. Barang siapa yang mengandalkan sesuatu selain Allah mesti tertipu. Mbok anggap iso ning mesti ora iso. Mbok anggap mampu mesti gak mampu. Wong yo jane kowe wis ketelaya iki yo wis bolak-balik. Ibarat kowe ngemis sih sembarang mbok jaluki ta, supaya nyukupi uripmu ngono ta. Mara ning sawah ya mbok jaluki, wah sawah mbok uripku iki dicukupi. Mara ning toko ya ana toko mbok uripku iki dicukupi, ngono ta. Nggih. Ya wis do kasil. Ngono. Mara ning kantor njaluk bayaran ya ngono tor, kantor mbok uripku iki dicukupi. Gak enek sing iso ternyata. Kantor ya ora iso nyukupi, sawah ya ora iso nyukupi. Malah sing sering nyeneni kowe. Kantor mini nyeneni kowe. Nyambut gawe ra tenanan. Batinmu ya ngono. Bayar ora cukup ya ngono ta. Oke. Jadi akhirnya mengudur-uduran. Wong wis secara konstitusional ngono, secara budaya ngono. Secara fitrah kebutuhane menungso ya ngono. Ayo bareng-bareng. Kabeh wong digawani rahmat karo Allah. Sakjane ngono. Wis ta? Nek kowe iki welas asih tenan karo muridmu, yakin sok muridmu mesti welas karo kowe. Nah, tapi lek kowe wis gething karo muridmu, apa ndang sing digedhingi murid sing bodho. Lah stres dhewe. Murid bodho kuwi sing bodhokne dudu kowe. Sing minterno ya dudu kowe. Dongakno. Ya Allah nggih kersane bodho nek panjenengan kersane jenengan ngoten. Ning nggih enten penyuwunan dados lares sing sae. Lha ngono. Dadi was pinter to mblidhuki awakmu. Sing iso mblidhuki wong pinter apa wong bodho? Wong pinter. Lha ya. Sing penting manut aturan. Bodho manut aturan. Kuwi luwih selamat katimbang pinter nerak aturan. Nggih. Lha yo ngono to. Ya kuwi. Mulane kekapusan. Jadi barang siapa yang bertumpu kepada selain Allah, maka dia tertipu. Karena tipuan itu nggak bisa langgeng. Barang sing polesan, barang sing kaya-kaya, barang sing etok-etok, itu mesti gak iso terus. Enek wong etok-etok dadi Sunan Bonang, ludro kok.
Iku lek dadi Sunan Bonang ya ning panggung tok kuwi, lek medun ya ngeplekno kertu meneh. Etok-etok. Etok-etok mesti gak langgeng. Sing tenan iki Gusti Allah tok, liyane iki ya etok-etok. Lha iya etok-etok ana wong. Sing ana tenan Gusti Allah. Mulane balekno ning Allah. Ngoten. Kathik ngene, Gusti Allah iku langgeng sipate mesti sampurna. Lek weweh ya weweh terus. Weweh terus. Gusti Allah ora tau gak weweh. Paringe Allah kanugrahan Allah iku langgeng. Sing ora langgeng iku sing ngathong. Ibarat mancur iki pancurane terus pancur. Sing ngangsu sing sok teko sok ora teko ngono. Iya ora? Ngono. Mare kowe ngadepi apa-apa sing muncul negatif ya akhire sing ketok negatif terus. Nah niku mulane balike kudu tenggene Gusti Allah Subhanahu wa taala. Diterusne ora iki. Wis nuntak kok unggah-unggah karepe dhewe. Kok kadung kesenengen kayak teorine didik anak wis. Soale usume arep unggah-unggahan mesti probleme ngono kuwi. Nggih niku riyen nggih, mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo ndonga sareng-sareng Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at tarfa'una biha qasal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya man bi yadihi al khairu kulluh. Allahumma innaka qad ja'alta li asma'ika hurmah faman da'aka biha la yusyriku bika syai'an faqad ajabta wa bi hurmati asma'ika ya Allah ya Maliku ya Qudus ya Salamu ya Mu'minu ya Muhaiminu ya Azizu ya Jabbaru ya Mutakabbir ya Khaliqu ya Bari'u ya Musawwir qina 'anil hammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wasyakki wa su'i dhanni wa dalaitaini wa ghalabatihi wa qahrir rijal wa innalaka lasmal husna wa qad sabahalaka ma fis samawati wa ma fil ard wa antal azizul hakim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.